Ora, tenan. Kan ngombe banyu entah. Heeh. Gorene banyu entah ora ngombe kabeh. Omonganmu. Banyu asine ra umum. Banyu asin. Tenan kuwi. Lho. Temanke tak ndingi tak gawakno. Banyu asine bio tak kok iki. Sutres ya tak kono. Iya Mergo sing ngombe aku nyambe terus iki yo kuwi ya kok mergo gak ngombe. Ini dia emang muleng. Tek ndelok konten. Alah mati lampu. Mati lampu. Berarti anggere ngombe banyu entah ngono kuwi. Heeh. Samben banyu ngombe banyu entah. Yo ngene. Aku nek ngombe banyu entah gak anu, rerik aku. Ya wis dia emang mureng, mbakmu wis karo aku. Ndingi kan kuwi to. Apa? Ora ngombe banyu entah. Yo. Lah, aku kan ngombe banyu entah kan mesti ngene iki to. Nyapa? Barine awakno rasane Tapi gak redes lino. gak watuk. Yo watuk padha wae. Isi ulang nek kok Heeh. tapi nek kok ora. Panjang. Wis jadi. Tapi gak apa-apa ya. Gak apa. Wong ringkeh, wong tek ringkeh. Modelmu gak ora. Iya to, aku ora kemelinti. Kok iso. Lah ngono tak ngomong jere banyu kuwi mbok sedina utuh dikano jere gak sat. Nek dikano wis jret-jret metu kok mandek. Lah tapi nek dipatani mili terus dilucu. Nah, tapi aku gak ngerti. Aku gelem ngungkal pamit ngokon kowe ngungkal ora mbok tandangi. Malah budal sodok. Nanti tak pate. Wis tak ungkali kabeh kok. Ya wis to nek uga. Ya foto. Malah atus mentinting budal ning warung Warung. Lah jadi kalau terus Brambang sapa to? Sopo sing ngakon? Mau timbangane ning warung yo titip. Makanya mau aku gak omong. Sebul. Makanya nek kowe gak ngakon ngetro Brambang aku juga ning warung jane. Aku kira-kira gak enak. Andem gawe saling membantu. Wae. Iya toh. Ya. Jadi awake dhewe iki keluarga Semarang. Ceria kok Semarai apa to? Sing ngomong sopo? Semua ya. Aku dingi kan lah wi bayuntah lho. Wi bayuntah ambek es musisan. Aja ngombe banyu entah. Ojo Aja ngombe. Malah mati to nek dibani. Alae gogo banyu sak aku. Nggo banyu nyapa dikek monton iki. Tak takoki. Kok jerigen terus sedeng nggo anu iki nggo joke kono iki. Ya kan rencana kan gak ngono kuwi to. Wanmu abu. Cepet. Gerak. Itu. Mah, Sing ketok-ketok lho. mah kukune sandu. Ya angel men to. Mah. Gerak. Batas iki lho. Iya wis sidon. Apa? Ya melo aku melo. Karena apa wis? Kena melan. Nanti cak latihan pelincur. Ada nek gue juga iso Pak kurang. Aku mau aku. Sen. Kah. Nek melan dene ya gelem. Dene apa ngomong nek gelem? Tanya aku nek. Iki wong kan nyetasan ning kono kuwi umpak wirang enekno. Yo kon jajal to danglet ning kono karo emak-emak glowi. Ora kena. Terang nek nggo bibine kami tuwa. Wipi musuh. Gak kuat ngene kamu to ya. Gak kuat. Mau ndelok TikTok gak kuat. Wong telu ya wis bisa bingung. Marai ora, marai bibine ning mati. Wong ngene ngarep. Gak anggo tak ayam to, enggak jerih brai ngono awak ada kritis. Lah balas wong sik brai sampe kapok sayur. Kowe ka? Arek kowe. lalamu ra iso aku. Ora.
Lah ora padha ae nek kowe kan Mbak Ista. Ora iso aku ngendol sayur wi. Gue nek ngedol sayur gue nek munggah-munggah wi aku wis ngidal-ngidal. Malah nabrak mobil. Hah? Kayak anu kagak. Wis pamane kok. Cari camu nyambik kok. Ya cek saiki mujuk piro. Niate masak anu seret glendeng sak meneh iki. Kuwi lho kek perkara. Iya Rio kae to karo kuwi kuwi. Ora dikene uyahe di bengi. Gerangane neh. Lah tak kira kuwi bumbune wis ana uyahe to. Ora. Yo uyah micin wi rene. Uyah rong eneng micin rene lha kok malah dikene masako. Ya iya. Ora malah tapi micin ora diganti masako. Lho, salahe wi yo gaman micin iki masak tok. Yo nek gak micin ya sedep. Wis diomongi. Rasakno yo. Ora. Ya wis Dulit-dulit tok. Dadu pirene munjung iwak tok sine. Ya. Urung dikene uyah, lha kadhe tak kene sego. Alah, dadi balik nang kula sing mana wae dhewe. Ya sapa? Ndak masalah dikene uyah. Aku sewenengi ngono iki diinget neh. Kayak wadus ae to. Oh, enak mah. Iya ngetik kan isih kan Mas Surat. Oke nek awak kamera ya iki sama. Yo. Wong lanang. Kowe ngantuk kok. Dia punya apa dia nanduk konten. Kowe ngombe banyu tah. Iki dipotong ngombe banyu tah. Potong dia ra kena. Ben ra ro. Raro sahabat semua tak bisa. Lemak dong. Remak dong. Sopo. Kan katanya Andi. Kon iki lho lewat kok ndruntul ae kon gak takon-takon kon. Lah apa kan iku? Wis diomongi aja ngombe banyu tah. Ora kena. Awak-awak. Tapi grapyoknya sih mampu berata. Ampun aku yo berapa los. Kental gede pengino kan jebret wae, Bro. Piye ta saiki grapyok? Mah bener saiki. Grapyok kene ana. Cok mbenen nah. Kental kok ndek bengi rasa biso he. Apa yang bangun lagi? Kayak tegi poin nut. Ya kuat. Sing ra dikuwati patajan. Grapyok mulai live sama Yaono. Lah ra padha mulai ya ono lab ya ono. Kan terus nek telagan. Ya aku ora urung waya nyayur ngene aku wis nyayur ya padha kuwit. Iki ra jasa ora rene bakul. Jasa kene kulon ki. Rene bakule. Jasa kulane ates endi? Langgar tok kae. Kabeh. Ya tang ngider kabeh. Kan jasa kae kan beli ono sing jalan sing rada wae-wae kae. Tapi jasa dolan ngono. Nemu temu nek jasa. Nemu temu kulon. Untuk kene ya. Rene ki enak. Kulon terus nyetan yo terus balik. Ya dul demit itu nang kono. Model demit iku terus medun le. Lah sing bagian kulon. Lah iya bagian kulon nyuko kok. Kaitan se karep Mbak Slamet iki berarti kaitan. Kaitan terus mlaku ngulon berarti. Rene ki lho. Dene mawon iki. Malah. Ono wingi ngarep cangkem ngarep moto. kulon ki rene ki ya rada nurut-nurut. Ya terus mana tau. Ya menawa kaitan mlaku ngulon dadi terus mulai. Menak to, menak kok kulon. Kulon ngetan. Iya metune gone anu kono sawilan medun. Sabilan iki. Sawilan ki lak sane lek mun ki terus medun rene iki terus golek ngetan teko medun ae. Oh, alah sudule kerdu to. Lah nek kok kulon ngetan. Heeh. Kulon gayam.
nyono sekat terus minggu boco. Endem. Duit hilang sesuk wis sekolah. Wis Tapi mau bakalan sayur gak bayangno aku. ora bayangno itu batine. Kesele. Ya ora kesel e. Isin. Yo isen terus Ya apa sih? Malah dihubung mak-mak. Aku malah pengen gak bakal saya tapi aku karo Mas tapi gak oleh. Lah ra oleh pengganggu aku itro lah nek nggo motor dhewe-dhewe ta nyembung. gak ngene, Mbak. Ganggune piye? Alah, masamu munggah medun ning mbok gandol ngono kuwi gak ewa. Ya wis aku sing mbok gandol. Endang ayo sesuk tak Yo, gandol. tenan ya. Yo. Munggah medun alah ewa biju kok ngangkel. Yo. Ya ngono kuwi tak jajal sekali-kali wae iter dhewe. Kowe iter dhewe. Aku aku ngapal anune makane aku ki pengen melu terus kan kuwi to ben apal. Ya iki depane piro Ya kok bayi tak jel sem kabeh Kira kaya kulane piro? Enggak kulane kok kono piro? Ya belum. Nah, umpama tetane. Lah nek tak cateti Ndak ya. bayem tak gak ngerti nek kono kulane piro kaya. Kadang sapa kok gede ngono kuwi. Ya sama gede temoe piro. umpama 2000 ya 2,5 apa 3000 ngono iki gampangane Mas Teh. Pomo tukarane 1000 terus dhewe sama atus temoe piro. Yo wae iter dhewe. Tak gawe catetan. Bastane melo tapi gak motor dhewe wong ngerekam. Lah nek aku iki pengen video. Ya apa pergi video bar yo Lah wes kuwi lho ae. iso Ya rono wegah, teko bablas bejo lho kayu. Wong rusak tok. Berita Lah kecuali nek pisan ki tak tutne, tak duduh rego terus esuke nek. Lah tapi ora iso konten to, Bos. Lah wong iter lho berobat 2 jam Mate konten karo wong-wong lho ora iso. Ya sing ngedoli. Bingung terus. iki wis sepeda Kan dhewe. ngale-ngale. Lah salasan Iki sing tidak tepat. bagian kono. Lah wis Lah iki sing bagian ora masuk akal wis gak rasah. Ayo dhisik ana kalau As ganggu kok. ganggu piye to? Asline ora ganggu. Ganggu. Wong kan ngewak ngeduna urung wis. Assalamualaikum. Lah kengene. Loh. Lah kan kaya Dia nak ngono. pindah mesti rubung wong malah nek dadi ngono dadi Jadi piye to? petu wong kaget. Apa itu lha piye to? Ya ora aku ya karo nyambi tidurno ora kowe. Nah kembali lagi. Anu. Wis dirubung wong tambang endi anu ora Aku ora ribet ngerti aku. lagi dia mau. Dek mang aku nek besar biar lagi ngewangi. Oh, belum. Ngelek-ngelek. Lho, sing ngelek-ngelek sapa? Lah ngono ya termasuk. Ya delok to. Lho, ning live iki aku live lho HP tak panjer aku ngedukno kowe kadang wis sarapan tepo. Anjir ya. Lah, Lah ora kan bar kedekno. ora. Lho kowe Ngomong. aku sing cek ning isor kowe kan nang ning dhuwur. Tepo Mas. Jas dikira cika. Lho. Iya to. Iya. Ngono lho. Lah aku jujur terakhir. Lah nek kowe Dua ki sih. ya tadi ini wis teko anu ki sing kedua dan biasa. Sing larenane kedua juga Nah, datang. iki pos kedua Basdan. Oh, lihat ya. Kenapa Ora dari dari kan yang ngono kuwi. Dono nek ratan ki ora kena didono kabeh. Kok ngono kae yo. Ya, alasan guru-guru. Dihubung wong. Iya iya, kok rubung kabeh to. Iya terus takon ning rubung Ya aku makane ya. kuwi. Makane kan takon rubung kabeh. Wong makane kan nek aku berok aku ora oleh jadi apa to apa. Lah wong duwe tetet tak berak-berak ya sakit. Sayur ngono kae kan kadang bel. Ya ora nek ora gak krungu ya dikira nangis. Terus dibel tetet ki wis lambene. Kadang ditetet darani bakal pentol. Sira sama nek isu-isu dah bakal pentol. Sayu lho jan. Ndak repet-repet ya pentol. Jan. Ya ora nyetak pentol. Akan ngomong. Sebel.
Oh, kowe tak ada sebel. Oh. Mantul ini. Ngebahas ki Mbak Sitawi jemure karo aku ndek iki ngombe banyu mentah. Ro. Karena ora oleh to, bojo sayang ya kuwi. Kok ngono? Sabate wi lho nang kuping keri kok sayang. Aku kok sabar. Jadi Aku lagi gak cinta. kakak sabar. Kalau aku ada geges ini rasanya. Lah iya, akhir barang kan yo ngono kuwi. Iya. Atore keri. Kuping. Gitu kan. Ora ada wong laki lali ini ya wis. Loh. Ya wis. Mana bos? Ki wong iki kudu mangani wong terus. Suwi nyapa to? Kudu. Sedina sing tenang, ngawe iki ngobrol-ngobrol enak. Saya I love you apa piye lho. Ya iya to. Ah, itu alat itu. Alat itu apa? I love you apa? Ragu duit. Gak ada duit, nanti duitnya. Dek kapan? Nanti duit, ini gak ada duit. Lepas. Ano, jadi ingat ceritanya ya kuwi nggur aman-aman tok. Mbak Sita ki murah ngerti konten ini ngombe banyu mentah, aku gak oleh ngombe banyu mentah. Yo, aku nek ngombe banyu mentah mesti oleh ngombe banyu mentah kalian. Rasane gak enak. Tapi duduke nek kali. Ini kali udah sotek iki terus ketek gebelan. Gila di bang. Tenan. Iya. Udah nyapa nek jebobe. Lah kuwi kan asin yo karo sotek kali. Oh, Ngembas. Ih. Wong loro iki. Ngembas. wes ngono. Saya deh, akhirnya mereka, terima kasih. Ngombe tekan sebatang. Terima kasih. Untuk panjenengan. Mas Fai, salam sehat. Assalamualaikum.